nyak sepining swasana sarana ngak luhuring budaya siratan hawetah lumideng kagunan yati ing kono ana Kurawa peranganing carita saking Serat Mahabharata bareng menika jagating wayang Kurawa ugi sinebat inggih Kurawa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembayang wabejroning wayang sinung piwulan ingkang dayane maweh kepadang tumrap kang agesan ugi sinebat ringgit gunane Sunan Giring kang anggit awujud cerat panggurit sinanggit sarana wiwit lemah bangkit dadya carita ingkang rumit Kurawa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi lenggih lelakon ing Madyapada kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang Kurawa dadya tuladha sanging jalma ingkang sadaya kawengku dening turbaning Gusti Kang Maha Kawasa Asura lawan Watasura dadya rengganing carita kadya Saloka Sudira Jayeng Palugon suwuh brasta tekaping olah Darmasuti Wardine nadyan digdaya kinayungan Durgakala lamun Beksura ngungasake kasetelira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rudaning Watasura Narengi ing Purworatri sinengkala luhuring kagunan tunduk ring Gusti katingal gelar kinarya pambukaning harita ana nggih sinebat ing negari Pancala ya ing Pancala Radya Candrané Ratun Pan wonten kang padha dening Ratun Pancala patut kinarya edining Bawana kacarita yen to negara katingal jinawi loh tegese tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku mapan para kawula dalem alit prigel gaya samya amwong tetanen dasar siti katumpangan wae apa ingkang dinasraken tuwuh ijo royo-royo satemah bisa mahanani urah buka lawan sandan yang joto-joto tuladaning Puranakuta Perinten Pantara dalu labet datan ana kendhate luwintu saka ing kraton Pancala dumugi Pancanegari ora ngemongaken para kawula ing kuban Pancala nanging akeh para kawula mancanegara ingkang samya nggih gesang ing kraton Pancala senadyan to panggonan ing kraton Papa Sudra Wulandara satemah bisa mulya temah jati temahan mulya kaya bisa nandur gebok swasa pupus cindhe awoh kencana Kisah-kira kanthi tata titun ayem-ayem printen Pantara dalu tansah lestampun nggih makarti karta katandha prakawula ingkang temen ngingu raja kaya maesa lembu kambangan kuda penda lan sak panunggalane lan ana kang cinentangan saha mboyana kang kinandang yen to rina sami tata gelar dateng
panggonan yen ta wengi wangsul marang papanira dewi-dewi katingal suwang-suwangan. Dewa Semana Kalising Duryudana tebih dhateng marang muka cinaketaken marang Raharjan. Kathah para kawula ingkang dhateng remen tumindak cecengkilan lan pasulayan. Ananging namung antut runtut ngangkat tata katentremaning praja. Dasaring kono negara Pancala satamura satomati mungsuh para keplayu. Awit rikala semana negara Pancala gawat liwat-liwat wiwit kepati-pati. Basana tukila mabur mungkuri katon Pancala njungkel kapisanan plak kabidara lumpak ludira silana Margalayu. Lakuning mega piniyak lakuning barat mangkemper datan Kamandira. Kang adoh mangruh kang celak samya tumiyung. Akeh para raja Maharaja tuwin ratu Maharatu ingkang sami sungkem tanpa karana ginebak ing Pancalana. Malah saben kala mangsane ngaturaken panduraning ratu Peni Raja Peni Burbakal Durhadi. Kumraping tata gelarang ngaturaken disungsung menggahing batos cetik kalamun kayunjun ing pepuyaning kaupaman. Ananging sinten ta ingkang jumeneng nata? Ananging Sang Prabu Drupada, ya Prabu Durpada. Rikala semanten pinuju lenggahing gambar kencana lelemek kasur babut perang Wardani. Sinauran Gandawida katiuping Samirana mangambar dugi pagelaran Jawi. Yen to kasarita keprabon dalem ingkang sinuwun dhateng pira ngagem kutha Kencana jamang ngasungsung liga kampuh sineplok linendha sinawi uncal mas gineping sinjang semen binabar sinapetan badung diwangkara ngagem lancingan cinje nganggar pusaka dhuwung Kanjeng Kyai Pesat Nyawa bertinapah tingatur nggo gak suwi gondo denaben-aben mamlis Kurawa kayu tuwa kandelan kumala tinetes kencana tekena kasratan marang pajari Raina pating galebehan pating sorot Yayah Kartika sambut penemah. Nalika semono negari Pancala den rawuhi Kalindring Durawati Prabu Sri Bathara dalah ingkang raka Prabu Baladewa sinambung praptaning rayi para Pandhawa nata ngamarta Prabu Puntadewa lan panggak Pandhawa Raden Werkudara. Ingkang sowan ing pinggiring Sang Nata nggih putra dalem ingkang ginadang gadang jumeneng Nata ing Pancala nggih Sang Raden Brastajumena. Rep sidhem mermampung panara sabawaning lalang alisik begodhongan tatan ana ingkang obah sarana datan ana ingkang lumampah ingkang kapian sambung saraning pradangga Satya laras munyang rangin sinula ranggana munyang lam-lami luwih-luwih abdi dalem pandhi gending keblak kriya lan kemasan ingkang tasih kepareng anambut kanthi sowang-sowang pating sareng plang pating sareng kling imbal kan nirmadya laga. Lah punika
pangandikaning sang nata ingkang dereng kawit jeling lisan sebab madu winastika. Waduh, jagat wasisaning Bathara. Sanget ngaturaken panuwun dene anak-anak kula para priyagung sampun kepareng rawuh dhateng pendhapi negari Pancala Radya. Nadyan dereng dumugining pecah nanging bombonging raos kula kados dene sampun mapan wonten ing alaming rupa baka inggih awit saking kabahagyan raos kula ingkang tersasat ngambure ngawiyat kekembul mega siningkepan para brahmana nggih pangiraosipun ingkang bapa ingkang paman nadyan kula menika namung sampun kalabu umur kula nanging inggih awit saking kaperbawan rawuh dika sami otot bayu kula kados suda umur kula wangsul kados dene tasih muda tumaruna
Nuwun inggih paman. Sedaya kawula inggih awit saking dawuh paduka paman Prabu. Lumantar nawala ingkang sampun katampi ingkang putra Ndrawati, mila dosa menapa ingkang badhe kula tampi menawi kula wantun handhuwa dhateng dawuh paduka paman Prabu Drupada ingkang sampun kacetha senarat wonten ing nawala. Paman semanten ugi kula ingkang putra Puntadewa sakabang sedaya linambarang iklasing raos lair dumugi ing batin. Anggenipun kula sowan wonten ngersanipun paman Prabu. Karan miturut petanganipun ingkang putra boten wonten piwales ingkang sabobot miwasa praju kaliyan dharmanipun tiyang sepuh kados paman Prabu Drupada. Kejawi kula ingkang minangka putra namung tansah ngestakaken dawuh paduka paman Prabu Drupada. Ladyan kula semanten ugi mawon ingkang sepisan jumbuh kalian pangandikanipun Yayi Kresna miwah Yayi Punta. Nanging semanten ugi wonten bab ingkang nyurung dhateng raosipun ingkang putra ing Mandura. Daya-daya kula mangertosi wonten lain dalan menapa dene sajak kadingaren jalur gunung paduka paman Prabu nglampahaken para putra wonten ing pendhapi ageng negari Pancala mriki. Kaselak notoling raos menawi kepareng kawedar ing kathah tumunten kadya arakna. Nanging menawi menika wadi tumraping wadyabala saenipun paman Prabu kadheraken manjing kedhaton rumiyin dening para putra mangke nembak wonten ing saklebeting kraton Kewala. Paman iki jagat dewa Badaraya jagat Pangestunkara. Sareng dumugi wosing rembag raos kula wangsul ngendelok kados dene pupus ing pengarep-arep. Sakawit kula menika ngantos kados dene tiyang bingung ngengleng ngantos boten saged menggalih menapa-menapa. Ananging sareng wonten anak-anak kula Nalendra Ndrawati, Ngamarta lan Mandura. Tangi raos kula nggih. Tapi tak matur menggah menapa wigatosipun dene kula rawuhaken Angger Prabu sedaya. Inggih paman menika langkung prayogi. Nggih. Pitung dinten kepengker. Kula nampi sowanipun sederek kula tunggal guru. Rumiyin nalika sami peguru dhatengipun Dita Alasan inggih menika Resi Rama Bhargawa inggih Rama Parasu. Inggih menika kadang kula pun Bambang Udayana ingkang sak menika madhep pendhita wonten ing Sukalima sesilih Begawan Durna. Rakapan raos ing marah kula teka jalur gunung dene Durna sowan wonten Pancala mongko lagak lagu lan lagyanipun menika benten kalawan adat lan sabenipun. Kok dadi kebak ing Tata Krama lampah dodok wiwit pagelaran Jawi dumugi